Ya, Mas. Assalamualaikum, Mama saya. Waalaikumsalam. Aku maaf ya. Mama mau ambil apa, Ma? Rawo jangan kue. Jangan kue. Heeh. Kue apa? Ono dadar endok dadar iki. Sego bungkusan. Oh, enggone patut. Ora wider. Oh, ya. Maktun mau awan. Ya. Iki ono bakul iter ngono tuku sak bungkus. Jangan kue karo apa ndok dadar separuh kae sih. Sak iris cuwi ngono kae. Iya. Aku kan Ayo rumah. Hah? kangen ndeloke Mama sampai Heeh. Mama le mam kan tak ndeloke terus. Apa? Lah kan bilang aja sih. Nah iya, Mama le bilang aku ke tak oke, cara pakai tangan Mama. Pokoknya apa wae sing mambu tangane Mama ki enak banget, Pak. Benar. Yo lah, wong seneng kok. Aku ya padha wae. Ayo, Mama yo ngrasake kok. Heeh. Yo, makan baru tapi seneng ya, Mak. Heeh. Mambengnya ayah langsung turu. Mau pergi yo, Mak. Langsung orang sing aku goreng kuat-kuate langsung makan. Heeh. Nah, tapi kanggo lereng ketinggalan. Oh. Nah, itu mah tuh potong-potong mah tuh. Heeh. Ibu-ibu itu masak-masak punya aku. Oh. Ya kan kanggo konsumsi posyandu rumah. Ngombengi. Nah itu Heeh. kan data yang kampung sama posyandu. Oh. Heeh. Ya gue wah angelera karuan. Sopo sing masak? Yo sing masak yo aku karo depan. Lah wong menune iki wis ditemoke kok tarono. Jadi ora iso ngarang apa kreatif dhewe ora iso. Heeh. Menune wis kok kono. Saka kono nih. Kok ya memang sing marayang ngono kuwi menune kok kono. Heeh. Tapi mau ya wis rampung. Tapi yo jelalai. Yo. Yo, ono sing ora posyandu le kan orang gua anak tok. Oh, Yo ono wong manula kok juga kontak jajan kolesterol asam urat. Aku kontak. Halo Mama. Halo sayang. Taruh ya yang taruh ya. Oke. Biasa toh pengenalan dari Mama paling kerasa ya toh pengenalan. Iya toh yo. Nonton. Mana ujian ini sedino. Yo, ini yo ujian atas kuat banyak yang uang berjalan ini tuh pengen nyawor karo mau. Iya. Aku kangen karo hidupnya Mama.
Ayo nempel terus kok. Mah, kenapa Mbak? Yang mama. Iya. Turu udo. Ayo ning ngono ra. Ora lah, be mama kok. Be mama Apa iso? Apa iya? Iya, Mbak. Oh. Iya. Ya wes. Ya, Mas. Iya sayang. Sehat-sehat. Sehat-sehat ya, Mama. Sering bersyukur ya, Ma. Iya. Sering kehendak, Ma. Iya sayang. Terima. Yang paling penting sering kehendak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf lu. Ya, Ma. Saya Iya. sayang khusus, Ma. Yo. Iya sayang. Assalamualaikum. Salam.